Montore apik cuy. Kawasaki mbok apa gudi. Wih, cah sekolah cuy. Cah sekolah pasti pink. Eh, entuk pasti pink cuy. Aduh, anak kuku cuy. Ya Allah, isin aku. ngesut cewek-cewek SMA cuy, pasti pink cuy. Ya paling enggak SMP lah. Lebih wis mak-mak ngono ya wis enggak pasti pink lah. Oke sih, tunggu sing pasti pink. Gila cuy. Wis kombuke cuy, kombuke wis puas cuy. Wis iso berhalusinasi, wis iso nyablek barang cuy. Bayangne lek iso nyablek cuy. Pak PLN, Pak PLN, Pak PLN bersih no suap. Endi cuy, endi cuy? Wah, lanang-lanang tuh cuy. Aku lek lanang-lanang ngene iki rasa-rasen cuy. Apa video? Lanang neh cuy. Wah, gak seru cuy. Menjadi kejutan nih cuy sebenarnya cuy, tapi lek lanang-lanang gak seru cuy. Jagone tetep lek pasti pink, ya kan? Tapi sayang nggih masker. Enggak sayang sih. Cuma kan lek nggih masker. Aduh, lanang neh cuy. Peh, kurang boys cuy lek lanang iki cuy. Gilo-gilo-gilo. Aduh, mamak cuy. Oh, bu guru cuy, enggak oleh nakal cuy lek ambek bu guru ya cuy. Enggak oleh nakal. Ono cuy, enggak oleh. Enggak oleh nakal, oke? Okay? Cuy, wis sakapan kok cuy. Beh. Luwe cuy, kayak iki kebetulan enggak terlalu akeh sing pasti pink cuy, dadi yo. Wih, iki mobilku cuy. Iki cuy, iki mobilku wis disilih cuy. Koncoku kuwi emang koncoku cuy tak kongkon lewat ngono. Numpak mobilku yo nganu apa engko liwato lek pas aku syuting. Ono cuy. Aduh, mega wis luwe ya cuy. Mari ngono terus nyapone. Wis mulih cuy yo. Lagi pula enggak ana sing pasti pink cuy. Males aku lek enggak ana sing pasti pink. Enggak patek beradrenalin gitu lho cuy. Makasih yo cuy. Makasih. Jangan lupa subscribe cuy.